Jagong karo garwaku lho kok ora bisa. Jane Kang Mas Pati iki tindake ana ngendi? Yen to sowan kok ya ora pepeyan karo garwane ngono lho. Lho, pringisi. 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 Piye? Mantu. Lah kok piye? Pringisi. Lah ya kita pringisi kowe. Kok sampean pringis? Lah kok kuwi njaluk dipringisi? Sing leres pripun? Permisi. Monggo, Bu. Iki aku ngajari kowe. Oh, kula ngeten. Nek teko tanggomu aja pringisi. Pripun? Permisi. Monggo. Aku kok melu koprak ya silaku. Mboten. Iki edan kowe iki adine kene kok malah karepmu dhewe. Ayo. Ndara patet ta Budi? Kang Mas Pate durung kondur. Dereng. Durung. Wah, repot iki. Lah kok repot? Niki aja mboten jenengan Iki niku. kok bawa iki apa iki? Niki sandal kula, mungkin nek ditotol pitik. Ini dalam kepaten ora ana pitik, ora ning kene nggone. Soale napa niki jogane alus, mungkin nek bar kula dipel sandalan karo wong bar dipel. Heeh. Malah kula didukani sampean. Ora aku ora tau mesu kok. Ngeten lho nggih. Jenengan niku Nah, kok ampun. ngeten? Aku tau ngeten iki kambiku ilang kok. Ngeten lho. Ndara kakung niki wekdal niki goncekno tasemi. Heh? Kang Mas Pate ora kondur-kondur. Nggih. Malah saiki goncengke tasmi. Leres kula ngertos piyambak. Kaya ngono kuwi. Nggih. Kowe ora dhewe. Kula weruh piyambak goncekno tasemi di pangku. Kaya ngono. Lah kok ora tau dipangku kok malah saiki mangku karo tasmi piye to? Ampun sanjang nek kula sing nyanjangi nggih. Tenan to kuwi? Nggih, tenan. Kita mama yang Kang Mas Pate kondur. Kemerapu atiku panas iki panas. Ampun panas-panas. Pun. Wis pingale mengko yen nganti dhewe kondur. Nggih. Kudu tanggung jawab. Sampean tukaranlah nek aku wis mulai. Wis kana tanggung jawab aku ora kandha aku karo kowe. Soale niki wadi, ora sampean ora tak kandhani. Iya aku matur nuwun Tengel. Iya. Aja tukaran-tukaran nek aku gong balik. Duh, kepiye to kowe karepmu? Aja tukaran aku durung balik. Maksudnya jenengan tukaran lah nek mboten krungu. Oh, ngono wis kana Soale dina. tukaran nek di rumah Oh, iki tangga kali aku. karo Engko ditanana Kang Mas Pate iki kurang ajar aku jebule di. Ajan. Tadi tandengke karo tasmi to. Kok wis sepuh kok kakan pola kena ngopo yo. Aku minta jaluk pegat wae karo garwaku. Tadi mandi tanding karo tasmi. Rumah sana aku digo apa ngono lho. Pen seneng karo wedok ya ngomong ngono lho yo. Terus karo aku. Sebelum kok mau terima kaya ngono. Tenan kok. Cek. Dalam kebahagiaan bos. Buatan sepi wong enten kula kak. Bendara putrinya. Bendara putri. Aduh katiwasan Dara. Ono Dara putih wau kula ngertos niku kalih Parman. Karo Parman? Nggih. Sik Parman kula kali. Parman terus malah Parman niku dibeto tenggening kamar centong nika. Nggih kalih Parman. Neng kamar kalih Parman. Karo Parman. Kula niku mboten obong-obong lho. Nenten lah. Nggih niku saestu Dara putri niku kalih eple-eple terus karo Parman. Karo eple-eple karo Parman. Nggih. Kurang ajar. Lah motor atau tukaran yo karo kowe. Kang Mas, kurang ajar wong lanang saiki nek didajar ketan saya ning
dalan rupak sutik kedisian ngono. Lho, kok Golek ngerti? dadan, yo. Kok boleh dadan pripun? Aku ngerti nek kowe seneng Parman. Ini ora ngene carane. Pripun sampeyan niku? Kowe seneng karo Parman. Sinten? Mbok jak ning kamar kowe epleh-epleh karo Parman. Alah, padune sampean iki aku ben ora nesu nggih to. Nggih sampean niku sing dalan rupok kedisian niku sampeyan mboten kula. Sakniki sampean kalih kula nggih putra, saiki njur mangku karo Tasmi dinggo goncengan rono rene. Karo Tasmi. Nggih, pegatan sampean kan kula pokoke. Sik, Pate saya foto pegatan yo. aku kuwi rumangsane. Pripun? Duwe bojo. Aku ora tundak sedek. Ning kowe kok marah. Padha mawon sama sing jalare nek kula ora ngerti nek sampean goncenge karo Tasmi. Kula saiki wis ora ndek bojo ora apa-apa. Pegatan, ha? Pegatan pate saya. Aku yo ora apa-apa. Lah nggih, Timbangane padha-padha. kowe seneng Parman mbok go ning kamar. Parman sinten? Kula niku ora tau Alah, jagongan karo Parman yo ora tau. Epleh-epleh kaya Parman yo ora tau. kowe baratus lagi pinjungan tanduk karo Parman. Ngono kuwi aku ora ngajar. Sampeyan sing kandha sinten? Letro. Letong? Iya. Kok kurang ajar? Pak Letong kok kandha kaya ngoten niku? Om, Letong. Karepe pripun? Dalem. Letong. Kula ape poli barang. Ora usah poli. Wis ora usah poli. Ayo kene. Bojoku, Nggih. bendaramu Aduh, putih. laline numpang Sokor, telat-telat. sokor. Nulis tak lagi lali. Bendaramu putri nang kamar karo Parman. Iya. Pinjungan barang itu nggih kalih Parman. Pinjungan tanduk wis karo Parman ning kamar. Epleh-epleh nggih kalih Parman. Nggih. Lho, kula niku mboten nganu lho. Nanging boten Kang Mas. Boten. Etong sing roh. Wah, aja kurang ajar. Nek Lho, lah nggih. kowe kok matur karo garwaku, aku epleh-epleh yo karo Parman. Lah nggih. Jagongan yo karo Parman. Delok TV yo karo Parman kok malah kurang ajar. Piye Kakung? Heh, Piye Kakung? sing ngomong sapa nek iki? Lah kuwi Umure piro? Kira-kira umure karo aku piro? Nggih. Sami Ndoro Putri Pradi Lho. sami. Luwih enom apa luwih tuwa? Nggih, Sradi nom. Lah ya, seneng Parman. Iya, boleh sing enom. Enom. Ratong! Apa kok tak suwe lambemu lho? Kurang ajar. Dak jenengan karo Parman ngoten kok. Ning ora Parman. Lho, Wong ki ora. napa? Bobok kuwi lho bobok. Lah nggih nek bobok niku nek diarani sing ngarani napa niku? Parman. Lah nek dienggo wong gak Parman. Lah nggih. Jenengan adus yo karo Parman. Iya pancen bener. Ning jero kamar nggih kalih Parman. Dadi dudu wong. Sing ngarani wong Sapa sapa? padha. Lah kula niki nggih kalih Parman kok. Nah, nek iki genah aku ora ta? Nggih. Saiki sampeyan sing cetha salah welo-welo goncekke karo Tasmi. Iki garwaku saiki. Tasmi? Tasmi. Ah, malah dicokot lambene barang. Apa ora tau dicokot? Aja kurang ajar. Cokot lambene. Oh niki pripun cetha niku sampean? Lho sampean tua-tua kok seneng nyakotan? Sing nyokot ki sapa? Sampean. Sing Ayo. padha sapa? Padha. Sing kandha iki tengil. Dengil. Dengil. Nek sene nyakot iki ora ben-ben sampean. Kula ajeng pipis ta. Ora usah, ora usah. Ora usah pipis. Ayo dimpet sik. Ayo kene. Ora usah pipas-pipis Kowe wong. lho pun pipa tak sunat ning kene pisan kok. Bendino kowe yo ngompol pipis. Panas iki aku. Nyun sewu. Niki persoalane napa? Ora persoalan. Napa? Dadi Perkataan kok ya iso. Ayo kowe matur sing cetha. niki wonten persoalan napa? Kowe kandha karo bendaramu putri. Nggih. Nek aku nggonjekke Tasmi, iya. Lah sampean ngakoni ta mboten sampean paku. Lho. Berarti pas. Sampean tumpakno motor sampean rangkul. Ape ceblok sampean rangkul. Sing rangkul ku sapa? Disanggo bokonge. Disanggo bokonge. Kowe aja kurang ajar. Iso bubrah lek omah-omah mergo kowe. Tau disanggo bokonge kok. Tasmi ki bocah ndi? Beduka. Cek Sing gowo dhewe ya. Lha sing beto sampean. aku ora rumangsane nggo Tasmi. Tasne ape tiba dadi ganduli. Ngono. Tiga
saya mau panas. Bojoku wis panas atine. Aku kemropok iki, kemropok. Nek Tasmi tak gonjekke iki Tasmi cah ngendi? Anake sapa? Kondo wae, kondo. Sampean wingi teng pundi? Nang pasar. Beto napa? Mi. Lah terus ada napa? Tak waduhi tas. Jenenge napa? Tas diadain. Nggih tas diadahi mie sing kono Tas, sinten. jerone ana mini tak tas Tas mie. mie, ya. Jadi ora bocah wadon. Prei. Sing digencekke. Disanggo bokonge bokong tas. Bokong tas. Semroro dunya. Ya tas mie mau. Tas mie. Dadi ora bocah wadon. Boten. Arman karo tas mie. Karo piye? Wis seneng ndaramu do tukar ya. Boten. Wae aku pegatan karo kan. Kula niki gumun kalih panjenengan. Gumune. Mpun enten omah-omah bebrayan wiwit ngantos salami mboten enten nate tukar padu. Iya. Ning kok siji. Apa? Mboten enten putra. Lah iki. Lah nggih, Pun. Niku kersane sampean. Enggak ya iki. Wis. Mergo Mergo pacule bengkong. wis Kurang ajar kowe. Pengkong-pengkong ya tak trakeni kok. Anak Nggih. kuwi ora kena dijaluk, ora kena dimu. Inggih, Kang Mas. Dijaluk kaya yen Gusti durung kepareng. Inggih. Ora bakal kelakon. Oh inggih mboten menapa-menapa, menika tansah sabar. Anu ki mboten daya, mboten kendelke mangkon kok, Kang Mas. Niki ngeten, Ndara. Ono. Piye, Kang? Niki cara wong biyen no, ayo golek pancingan. Ngeten lho. Pancingan tegese. Anak Oh, asuh. Nasuh iki piye? Lho. Hah? Anak asuh. Lah ya mateni apa? Asuh. Lah ya mateni anak asuh. Niki wonten Tanganem kula. Ora sah ngenang-ngene kaya nyetop dadi bis. nek tak pek anak mbok menawa kanggo sarana kuwi engko inggal-inggal Gusti peparing. peparing. Ndara Putri kancae ngandung. Lho, sapa sing kudu tak mendhet? Nek ngeli. Ngapa? Niki wonten tamu. Nggih, Kepatihan. teng kepatian. Cuk, Bocahe bagus. Tenane ajeng luru penggawean. kene. Cuk, Nggih. dilarap. Disuwanke. Iya. Ngerti bocahe? Iki lho. Aku Kok kami cara kuwi mengko awake tinggal kemarin. Gila. Oh inggih, Gila. mboten menapa-menapa. Malah kaya macan. Iki gak iso. Rengil. Ya. Mandek. Mbok kebruki bokong bukan berangkat. Nggih niki. Mbak anggo pedes apa piye? Durung iso mlaku. Dereng saged nggih bar sunat. Terus Gus, coba. kene nggih sing kepenak aja berangkat. Aja ndanak. Mbok awuk kene. Lah kok nek mbok engkeki. Kene iki ati iki lho. Kowe kok kurang ajar karo aku? Rumah sama aku iki apamu? Ini aku mereka karo bocah iki ora iso mbok saru-saru. Kok ora sampe melu. Ora ngono ra iku nek mbok eker-eker. Coba didang. Kene nggih, coba rada ndangan. Aja ndanak. Iku nek disenengi. Lah melo. Adi penjeringan kurang ajar. Aja nggugu tengil. Iki Kayak nek dalam kayak kepatihan. adikku rasa wedi. Ayo kene. Pun pepareng. Ayo tak pareng kaya kene. Coba. Kowe langsung melu-melu. Kene. Ndara Pate, jenengan lenggang iki. Kersane do jagungan nggih. Pun nggih pun ditelaske kemawon Ndara Putri. Ngeten, sawung panjenengan niku pripun? Sawung. Kowe sapa iki? Sawung panjenengan ingkang Nek roh Ambret. Oh, iya. Pun ditelasaken mawon kon, mboten apa-apa. Niki ngeten lho. Sawung panjenengan niku radi gerak anu rada sakit napa gitu pileken ngoten. Kelara. Sampun pun ngeten lho Ndara. Sawung pun kula timbaske obat. Pun kula hormati. Ya pun sampun. Ndara Pate turanggane panjenengan iki radi rada kesel-kesel pripun ngoten? Yen ngono bae goleke. Nggih. Oh nggih. Ora apa-apa. Ndara niku lho napa jenenge kutut. Manuk kutut niku
Dereng tong. Kae wis dadi kuat. Soale niki napa ngeten lho. Merjane niku anu ya. Kanda sapa? Ya terus. Dara Putri jelasaken. Dara sepeda montore kerja. Rupane niku. Mbok yo matur karo Ibu Pate, yen pancen kowe iki ora ndek ora ndek papan kowe ning kene ora apa ya. Nun, Wah. enten apa to, Mas? Lali karo aku. Sampeyan mengke dhisik to. Ngomong ae. Mengke kita Mas. Kok gak nondas. Niki enten bocah ganteng ra karan mesake. Ngene sik. Pripun? Upama Umpami kesane ini lematur kelentong karo si tengen. Dengi. Pripun? Ditakoni Niki mboten gadah papan donga. ora Niku dipapan. mboten gadah papan. Mboten gadah bapa Niku biyong. butuhe pengen golek Bocah loro penggawean. niki. Bocah lol. Nggih, badhe pados gamelan. Mesake lho Kang Mas nggih. Mengko kandha dhewe. Nggih, Mas. Sesu. Tak mulai. Kang Mas. Piye? Kula niku jeng matur iki to. Mungkin nek dikek panjenengan mboten kersa mangke atur kula. Sapa ngerti awake dhewe mungku anak Niku di jadi gara-gara diparingan. ya keputra. Sesu. Cuman iki cocok banget lho niki. Kula tanene ngene. Anu Gus Pranala. Bener to? Nggih, leres. Iki ning kene ora ana penggawean, kanggo angkat junjung, kanggo apa wae ngaret yo ora ana. Pun diwaya mawon. Kula apa-apa nggih purun kula. Ora, yen nyaku nyawang karo kowe, iki kulitmu kuning, ya ta, alus, mesti ora tau nyambut gawe sing abot. Jenengan niku anggene punya awang. Ora, ning pancen. Wong kulit kula bengkerak. Ora, iki kapora aku iki kepengin anu mundhut putra. Ah. Estu. Jenengan napa bocah? Ora guyon aku. Kula kan angkat junjung nggih. Aja eman-eman. Eman-eman bagusmu, eman-eman halusmu. Dara Pati niki Iya. nggih kuning lho, Dara. Apa? Dara Pati iki kuning matane. Maksudnya kuning mripate niku nek tangi turun apa nembe kae lho, wungu gak kuning. Lagi pripun Rumahsamu aku ini. mboten. Kowe ngerti cilik aku. Putih. Cilik aku ini. Oh. Sangkala punya bang bae ora tamat. Pun, monggo. Piye ngen? Dene apa ora? Nggih, purun. Gelap. Kamas ora saestu. Menika dipundhut putrakan ngapura. Bener kowe gelem ndak pundhut putra. Inggih, kula purun. Mergo aku durung tahu diwuwuh romo. Lah, Nah, Dara Putri. Monggo Dara Putri. Nika Dora nyoba Putri. ya. Nyoba ya Kang Mas. Iya kene. Regane ora. maju maju. Aku pengen kok cepet. Rasane kaya ngopo? Inggih Kang Mas, kula Nggih. ngerti. Rasane dikukus ibu mriku kakes menapa. Kula tak njaga mriki persiapan. Nggih. Aku ki kurang piye kuwi iso ngandani aku ya ta. Nggih. Batok, kami kan Nggih nandhang. Monggo Dara. Nggih. Putraku bocah bagus, bocah jentara, pranala. Dawuh kula, Ibu. Tak kandhani. Eling. Raosipun pripun, Dara? Pripun rasane? Nggih. Mas, rasipun trecep. Apa tekan kene? Trecep. Rasane kepel di dawuh Kanjeng Nggih. Ibu. Menapa Trecep nggih. Tenan bisa kabeh. Sak sanubari niku antis kabeh. Oh, lah nggih niki. Kaya ngono. Raosipun Nggih. kados ngeten. Dara Paten lho. Nggih, Mas. Tuti. Nggih. Kaya ngopo rasane diwuwuh. Iji Kang Mas Cobi, saestu jios tenan. Jios nggih. Iki lho, jog barang. Nggih. Nggih, monggo. Pun kula jagi parkiran. Nggih, Rasane monggo. kaya ngene iki lho. Nggih. Wis karo putra. Lali. Mboten kula mboten lali ya. Nggih. Putraku bocah bagus pranol. Dawuh katimbalan kula Rama. Niku wau tiyang.
Wonten apa? Kenapa? Sampeyan malah geledak. Malah gledak kan lho. Kang Mas. Pripun? Kurang ajar ngono. Pripun? Karo aku arep ketumplek. Mbok tadai. Oh, sampeyan nyuwun ditadai. Iwon dicekeli. Dicekeli. Monggo bali sebenarnya. Baleni malih. Aku bengi. Pisan Kas. Kon mboten apa-apa. Mboten napa-napa sampeyan pingsuli. Nggih, Mboten. tak jaga tak cekeli kok. Mesake lho nang niku. Aja nganti gledak iki. Aja nganti gledak. Aja nganti gledak. Ayo. Nggih. Putraku bocah bagus pranol. Dawuh katimbalan kula Oh iya, ayo. Aja nganti gledak. Aja nganti gledak. Aja nganti gledak. Piye to? Ratong. Garwa aku kok mbok usep kae iki. Pripun? Sesuk ngedoprak dhewe. Rasa kan nyepengi, kula cepengi. Ana nyekeli mbok surum. Lah ning gledak. Nani Nggih. Rasen. jebul rasane. Nggih. Ora bisa tak gambar. Ampun, supe lho. Niki wonten serat ideran saking Oh iya. Saking lakunya. Nggih. ijik kula. Bu. Awake dhewe rak katimbalan karo Kanjeng Pak. Nah, Mula prakara iki awake dhewe mengko ngrasa pantes matur marang Kanjeng Pak. Kula tesih kangen. Kangen kan. kok gatelan. Nggih. Ijik kula. Lagi seneng-seneng kok. Ndak pundhut. Kang sira aja nganti metu saka dalam kepatihan. Oh, ngaten. Sadurunge aku munjuk ngersa dalem Kanjeng Pak. Inggih. Kandhani. Nggih, mungkin tak kandhanane. Dela ya biar ya. Nggih. Tak sowan dhisik ya. Ayo, Bu. Karo ati-atiku iki. Nggih, ya monggo Kang Mas. Ini Pranono. Walu kuwon. Rokolan iku kuwi kajawan ana ing Lamongan iki jane ana. Tembung menterenge cara ning nggone iku hari ulang tahun. Tanggap Parso. Nggih, Tanggap Parso. Cara tembung menterenge Kadipaten Lamongan. ulang tahun negara utawa kadipaten. Ana adicara. Wah, anak-anak. Lomban. Lomban, putra mantu. Putra mantu. Dol lomban. Wes, ning ana sing siji. Wah, Tenan lho, karo siji ayune kencete kena digungi lho. Putri Lamongan kuwi. Kuwi putri pingitan kuwi. Setahun sepisan cara wong-wong ke wong Lamongan kabeh lagi ngerti kuwi. Setahun sepisan kencete kena digungi lho. sampean nek ora percaya, mriko ya do jalan. Yo, ayo tutu. Yen aku lagi kawijinan kaya ngene iki. Rumangsa atiku iki wis rumangsa ya mergo apa? Kabeh pakaianku wis padha rampung. Ora ngajar. Bengi-bengi kok ana bocah lanang mlebu ana Taman Sari. Glajikan kaya ngono, ora duweni subosita babar pisan. Ora ngajar. Kula niku ajeng nyatake. Putri wonten Lamongan niku jare kencete saged gambang niku. Monggo dhisik to. Nggih. Bocah lanang, sapa kowe kok wani glaji karo Taman Sari Lamongan kene, he? Kula Pranala putranipun Rama Pati Jaya Setika. Karepmu ngopo? Hah? Kula niku kesasar. Mlebu-mlebu kok kurang ajar lawan aku. Wonten Lamongan menika wonten adicara Tanggap Parso. Sing do kandha niku kathah jare wonten Lamongan menika wonten putri ayune mboten karuan. Kencete niku damel ngilum niku satu. Napa sampean kalebet putri wonten Lamongan? Pancen bener aku kalebu putri ana ing Lamongan kene. Pranala, Nggih. ngerteni ana ya? Panjenengan menika sinten? Aku Tejawati. Pranala, Nggih. peranatan ana ing Taman Lamongan kene. Asipat jalu iki ora dikeparengake mlebu nanging kuwi kok wani-wanine mlebu ana ing Taman Sari kene. Mongko pidanane gedhe tak kandhani. Aduh.
Kowe bakal nampa pidana lho ya. Kula badhe nampi pidana wit kalepatan kula. Iya, mergo kowe kurang ajar wani glajikan nang Taman Sari kene. Jadi dipun patrapi pidana menapa kira-kira? Kowe bakal tak pidana gantung. Pidana gantung. Iya. Kula badhe dipun gantung ngoten. Cekane kowe arep tak gantung, mula sadurunge kowe tak gantung, kowe pamit kelawan anak lan bojomu. Panjenengan menika ampun malih ke anak bojo mawon boten duwe kok. Piye? Kula niku ora duwe anak, bojo mawon boten duwe. Kowe durung duweni bojo? Anggep derek. Apa tenan kuwi? Astu kula niku tasih Joko. Nanging iki tetep bakal tak pidana gantung. Inggih menawi ngaten winjing menika lapan bulu kula badhe dipun jiget tampan. Pranala. Nggih. Nanging kowe bakal tak gantung iki ora nganggo tali dadong sing gedhe ngene iki ora. Nanging kowe bakal tak gantung nganggo ati. Kok lucu ya, Lah Mas? iya. Lumrahe niku gantung nek nganggo tampar tali-tali. Nanging iki ora Pranala. Kangge ati. Ati sing bakal tak gantung kelawan kowe. Ape pripun? Sekali Gantung napa? kowe bakal tak gantung kawin Kakang Pranala. Kok kaget ya? Pipisan iki lho kok krungu tembung kok gantung kawin. Nipun kados pundi? Nanging kowe isih Joko tenan apa ora? Estu kula niku tesih Joko. Monggo gek-gek kowe ngapusi kelawan aku. Mergo adakane wong bagus iki gawene ngapusi. Ning ngarep kandha yen isih Joko. Nanging yen ning mburi iki wis duweni bojo. Kaya ngono iki adakane wong bagus lho ya. Sambel duniti. Tegese Mboten ngandel. iya Kakang Pranala aku percaya yen kowe iki isih Joko. Astu kula niku tesih Joko. Iwas kebeneran. Saya bukan apa ini gantung kawin gantung pripun kok pirantine nganggo ati niku. Kakang Pranala. Tiwas kebeneran ing papan kene aku uga isih prawan. Sing tegese kowe bakal tak gantung kawin, gelem kowe dadi bojoku ngono ya. Piye to? Dak kepenak to? Oh, pejalan ngono kuwi lho ya. Aku ora gojek kuwi tenanan kok. Sampeyan niku amun ndededho kaliyan atiku. Ora. Sampeyan langsung Lho, gelem apa ora kowe ngepek bojo lawan aku lho ya. alah ganti ya. Awak kok bejo kaya ngene. Astu nopo? Iya, ora ngapusi kok ya. Sampeyan tresno kaliyan kula. Lahir batin aku tresno kelawan kowe ning donya iki. Kira-kira mboten getun apa. Ora kok Kakang Pranala, rumangsa ning jagat donya iki ora ana wong bagus mung kejaba Kakang Pranala. Ora ana wong sing lencir kuning kejaba Kakang Pranala lho ya. Astu lho. Iya. Sampeyan sebut tenaga iki. Aizo. Astu lho, Pak. Kok kaya ngono lho ya, kurang percaya. Yen kurang percaya ngene tak bukteke gedene rasa tresnaku kelawan Buktinipun menapa? Aku bakal jegur jurang kae. Mboten wonten jurang mriki wonten taman. Iki jero kaya ngono. Astu sampeyan. Ijo. Lho. Ya itu coba tuh. Sebul kaya ngene terasa. Pipi kok kaya Kakang Pranala lan Kakang. Kurang ajar. iki jane bokong. Bondowani. Iki maling Aguna putrane Rama Patih Jayasenti Kopoyan. Woi, Adi. Wonten sawenang pawongan, wonten Taman Sari. Ono pawongan kok jeneng Taman Sari piye iki kapok putri.
Yai Kakung nyambipun mal ida resmi kadang kula Tejowati. Pengakenipun piyambipun putranipun Pawan Patih Tejo Sendika. Timbalana Patih Desmika. Kakang Patih Desmika. Dauh dalem kaget kula timbal. Geragapan Rosiman. Mboten wastinipun sono biswanan kapundhut. Menika jalan kula kepengin sanget. Para lembakan kalian terjun reh dene aklabu lapetiko. Umprap negari wonten ing Lamongan. Badhe kula paringi ganjaran kalenggahan samputan Supati. Inggih. Menawi Kakang Desmika menika kula ajak bebesanan ngatur kados pundi. Punten dalem sewu kasus. Satunggaling kanugrahan paring kumawak dhateng abdi dalem namun emanipun abdi dalem boten gadah anak. Boten kagungan putra. Leres kabeh. Dejok sumong. Kadamu timbal sepuluh marang. Sabda dewa katimbalan Romo. Yen tak sawang wis dungkap tataraning dewasa. Nggih. Wis kagungan panggilan calon garwa apa to? Aja Romo. Nggih, kepareng kula badhe matur Romo. Bilih kula menika sampun gadhahi katresnan karo Romo. Wis duwe katresnan. Nggih. Jur bocah saka endi? Naminipun Kakang Pranala, putrane Paman Patih Jaya Sendika. Yen sampeyan niku dedeku teng arep kula ning gone arep jengkung kula saking. Sampeyan goroh kandha yen ora kagungan putra nanging jebul sampeyan ngingu sampung wiring kuning lampus dawa jalune kongkon ladung kali. Sek sampeyan iku kepengin daya-daya lungguh, nggih. Ning gamparing Kabupaten Lamongan. Monggo. Ning ampun nganggo turuk nista kaya ngoten niku. Kanjeng Adipati. Kabedhela dodoku. Babar pisan. Boten-boten serataning manuk. Abdi dalem badhe wani dhateng sedaya. Pancen dereng kemawon abdi dalem munjuk dhateng sedaya Kanjeng Adipati. Kula gadah anak namung boten titis kula piyambak. Nembe kemawon anggen kula muku Kanjeng. Naminipun Prana. Manut pratilanipun piyambakipun lare lolo boten gadah papan wantu. Kakang Desmika ageng labuh labetika tumraping negaring Lamongan. Kok upama kula paring dawuh dhateng mrika kados kula. Sedaya dawuh timbalan dalem badhe kula sendikani awit jumbuh kalian prasapaning manah abdi dalem kula. Sisaning gesang kula badhe kula doaken kagem kencar kentangan dalem Kanjeng Adipati. Saestu
Raden Pranala menika uput mungguh tatanan ing sampun kapacak wonten ing Kabupaten Lamongan. Mila menawi panjenengan setya bekti dhateng sembahan pusaka mangkapan. Kula njaluk patine Pranala saking tangan sampeyan. Kanjeng Adipati jumbuhkan untuk atur kula nyaji. Dawuh timbalan dalem badhe kula sindika. Kula aturi nyeratos sabda. Wonten dalem sewukan. Menika Pranala anak angkat. Manpratelanipun Pranala sagah pecah saking tanganku. Namun kedah wonten ngarsanipun Kanjeng Adipati supados priksa piyambak menawi kula sampun mejahi wontenipun Pranala. Ya. Aku kepengin bukti. Pranala, injih Kanjeng Adipati. Uswani Jolawentah ngunjak marang putraku Tejoa. Uput mungguh pranatan ana ing Kabupaten Lamongan. Mongko aku kepengin ngersakake patimu. Injih. Sadurunge kowe temekaning pati arep melengo. Injih menawi kula badhe katemahan kapatrapan kula pejah inggih kula boten badhe monggo swala boten. Nanging saderengipun kula badhe nyuwun punaki. Sakmangkinipun sampun kelampan kula pejah. Mugi wangke kula kapethak wonten ing Sukoto. Wonten ing Kertosana awit menika dunungipun keluarga. Paman Adipati. Katur priksa. Estunipun kula menika Pranala putranipun Rama Adipati Pranggara. Pranala. Kanjeng Rama ampun sendhar aturipun. Pawawan. Ya. Teges kowe nganggo kudung mulang macan. Ngagem jenenge Kang Mas Adipati Ranggara. Paman Adipati. Sampunge apa? Ngantos kula kedarang-darang wonten ing Lamongan. Katur priksa. Bilih Kadipaten Kertosana menika sampun kelampan jedah. Rama Adipati saha ibu sampun kelampan seda. Awit Adipati ingkang nami Pelorwaja menika ingkang maeka dhateng sedanipun Rama. Omong ngombetet sewu aku ora percaya. Mergo ning papan kene ana keluarga ing Kertosana. Lha timbal keluarga ing Kertosana. Wis pinesti. Warga ing Kertosana katemahan kaya mangke. Anggepun iki pacobanan pendadaran minangka kadiwasaning jiwa. Kula saka tampanan lelakon iki. Lanjoko. Pranala. Jebul kowe rampung. Bener yen keluarga ana ing Kertosana. Injih, awit ngati Nganti nganggo sandangan sudra yen ngono jumbuh lawan
Kandamu ngarep yen to Kertasana wis bedah merga karana tumindak lan pagertining Pelorwaja. Kula piyambak mboten sami. Menika putranipun Kakang Sindune. Kula nduk menika leres. Ini ramatulipun ya Pak. Nggih, pangapunten ingkang kathah awit. Menawi wekdal sak menika sampun pinarbuka. Kula ugi ngupati Kang Mas Pranowo. Ratanganipun wonten memedi ingkang ngumara. Lamongan. Mewujudan ingkang gegilani kala wau. Umaranipun nggih kados ngaten. Ngantos kula dumugi wonten ing Lamongan. Ya. Raden wis cocok nglakoni. Inggih. Mesakake para kawula ingkang wajang perang ana ing Kertasana. Ngaten inggih. Ngrebut pamos ing Kertasana kan tindhi Pelorwaja. Kakang Jusnika. Tetepno para prajurit kecak perang rebut panguwasa ana ing Gamelan. Aduh. Yang gitu. Oh yang gitu. Yang kembali. Yang kembali. Baju mami. Kirangan. Sakenipun kula niku tansah setya bekti ngoten mawon. Perang. Sajrone aku jumeneng Adipati ing Kertasana. Akeh kala kang padha ngono. Wibawa wicaksana. Nggih. Sajrone aku jumeneng Pelorwaja. Perang. Laris ta niki? Arep asok gondong bareng-bareng. Ngaji kula gawe. Bola-bali penyakit iki. Niki. Ora soy. Soy. pangling karo aku. Kaya Kresna bayangane. Umul Kresna, jeneng mau diperiksa nggih anu menurut sewu. Soy. Pelorwaja sawangan Adipati Lamongan. Tunggu. Tunggu. Kabuto. Kowe kuwi sing klindhe panguwasa ora karton Kertasana. Aku ngerti. Arep ngapa ya? Dinding Adipating Drangwetan saiki wis kok lungguh ana ing Kertasana. Nanging kuwi ditegaduan. Merga saka wengismu saka kejem. Tega kelawan sedulur. Jer pasuki kudune mawa Prabya. Iki wis wae. Arang sapa kepen kaya kamekten. Kepen kaya kamulyan. Kudune nuhke pangorbanan. Ora beda kaya kowe-kowe. Nanging mboten medah kasangsayaning liyan. Arep apa kowe? Gustiku cilik-cilik kene. Pelorwaja, wis wahyaning ngomongsa kowe kudu mudhun saka ing kursi Kabupaten Kertasana. Ram, Rawuh. Lalu malang derek aku lungguh dapar keprabuan kilo Wibawa Wicaksana. Lho kok dikon lungguh bathuke anget, Ram. Wicaksanane cetha iki. Iya. Namun Wibawa sakniki pun desa. Wicaksana iki. Wicaksana nggih. Wibawane pun desa. Karo ya ora apa. Pelorwaja, yen kowe ora gelem lengser saka kursi Kabupaten ing Kertasana, meksa karo kowe. Ning bapak dene, ayo jandon adwar Bupati Lamongan. Dikeroyok. Aja kowe ora anget.
Aja melong kowe. Ayo. Adepi. Yo. Pancen kowe karo tabrane kasih Ada wongku. Ayo. Soy. Mesti kolonsan. iki sancine kowe sungguh Pelor Wojo. Ayo. Maju. Majulah. Perwujudan kang dibilang. Sopo saknare? Nyai Purnomo. Ora susah ora susah. Mergo Gusti lawan alame Purnomo. Iji, kadang kula Purnomo sampun kelaman sampurna awit raos pangikit-ikitipun dhateng paman Pelor Wojo lan Jelamprang sampun kelapan. Saiki wis katon pesta-pesta tanpa tilas. Kepalang ning Kertosana. Kumplanging praboning Kertosana sliram kang nunggu. Perkawis menika gampil. Nanging kita sedaya amuji wonten ngarsaning Jawata kang agung nggih, ngarsaning Gusti kang agung. Supados sirping lelapan menika Kertosana Jombang Lamongan saged dados negari ingkang apanjang apunjung pasen kula jinawi gemak ripah tata harjo murah sandang pangan lan papan sumrambah wonten ing desa Ngerang. Amin amin. Anggenipun ngekoli nyayagirang mugi-mugi pinardawa langgeng kamulyanipun warga wonten ing Ngerang cinepakaken rejeki karaharjan kamulyan lan kasantosan slamet ingkang nimbali ugi slamet ingkang dipun timbali sedaya kalepatan mugi kapendhem wonten ing gumining Panapura kanthi asesanti jaya kalis Sampurna saking tembangan sanes Bapak. Nuwun matur nuwun.